Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma du Gusti Allah, ighfir. Mugi ngapunten panjenengan. Lidhateng ingsun khotiati ing keluputan ingsun. Wajah lilan bodho ingsun. Wa israfi lan oleh ngliwati batas ingsun. Keterlaluan ingsun bahasane ngono. Kelewatan fi amri ing dalem perkara ingsun. Wama lan kesalahan angka kang utawi panjenengan aklamu iku moho ngawerui bihi kelawan ma mini ketimbang ingsun. Kadang-kadang kita duwe salah, duwe dosa sing kita gak ngerti, tapi Allah ngerti kesalahan kita, dosa kita. Jenengan ngapunten Gusti. Allahumma du Gusti Allah, ighfir mugi ngapunten panjenengan li dateng ingsun ma ing dosa uta kesalahan kodam tu kang wis nglakoni dhisik sapa ingsun. Wama lan dosa uta kesalahan akhir tu kang nglakoni akhir sapa ingsun. Wama lan dosa lan kesalahan asrartu kang nyamarake sapa ingsun. Kadang-kadang kita nglakoni dosa sampai nyingket-nyingket lho, aja sampai konangan wong. Wama lan dosa lan kesalahan aklangtu kang nglahirake utawa kang ngetokno sapa ingsun ing mah. Kadang-kadang kita nglakoni dosa terang-terangan. Lan ono pacaran mbek nyingget-nyingget ono sing wani goncek bareng. Nok ratan kunangan bufir. Lengau wabut. Insyaallah. Angta utai panjenengan al-muqaddimu iku zat kang mohon disikna. Wa angta utai panjenengan al-mu'akhiru iku zat kang ngakhirna. Wa angta khali utai panjenengan ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwici-wici qadirun iku zat kang maha kuwasa. Iki salah satu apa? Istighfar. Rawawis ngeriwayat nohi hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari. Allahumma du Gusti Allah, innaka saktemene panjenengan tasma'u iku midanget panjenengan. Midanget iku mendengar kalami ing omongan ingsun. Watarolan ningali panjenengan makani ing panggonan ingsun. Wata'lamu lan weruh panjenengan sirri ing rahasia ingsun. Wa'ala niatilan ngedeng ingsun. La yakhfa ora samar alika ingatasi panjenengan syai'un apa suwici-wici min amri saking perkara ingsun. Wa ana hale ute ingsun alba isu iku wong kang kapeksa utawa wong sing melarat ya. Al faqiru tur wong kang banget butuhe. Al mustaghisu kang nyuwun tulung. Al mustajiru kang nyuwun selamat. Al-wajilu kang wedi takut. Al-musfiku kang banget wedine. Al-mukiru kang ngakoni.
al-mu'tarifu tur wong kang ngakoni bidambihi kelawan dosane al-ba'is. As'alu nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan mas'alatal miskini ya kelawan koyok nyuwune wong miskin wa abtahilu lan dependepe sapa ingsun ilaika maring panjenengan ibtihalal mudhnibi kelawan koyok dependepene wong kang lakoni dosa adzalili kang ino wa ada'ulan ngajak sapa ingsun ka ing panjenengan doa al khaifi kelawan koyok ini wa ada'ulan donga sapa ingsun ka ing panjenengan ya Allah doa al khaifi kelawan koyok dongane wong kang wedi al muttari kang terpaksa manrupane wong khodoat kang DP-DP laka maring panjenengan roko batuhu apa guluneman wafadot lan mili laka krono panjenengan abrotuhu apa loiman wadhalalan ino laka krono panjenengan jismuhu apa awa iman warohimalan grumpung grumpungi krowok laka krono panjenengan angfuhu apa irungeman Allahumma du Gusti Allah la taja'al ampun ngantos dadosake panjenengan ni ing ingsun bidu'a ika kelawan dungo dateng panjenengan syakiyan ing wong kang ciloko pun ngantos jenengan dadosaken kula dados tiyang ingkang cilaka ya Allah. Wakun lan ono panjenengan bi kelawan ingsun raufan iku zat kang maha welas rahiman tegese zat kang maha welas ya khairal mas'ulina. Oh zat kang luwih bagus ketimbang pira-pira kang padha disuwuni. Wa ya khairal mu'tina lan ho zat kang luwih bagus ketimbang pira-pira kang padha peweh. Iki donga iki apa disambung disamping apa njaluk sepura mbek apa supaya dungane disembadani mbek Gusti Allah. Rawawis ngriwayatna kuwi iki huwa ingi hadis At-Tabrani sapa Imam At-Tabrani an Ibni Abbasin saking sahabat Ibnu Abbas. Allahumma aslih wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad.